Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahlihi ajma'in. Thumma ila hadrati abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal a'immatil mujtahidin wal qurra'i wal muhaddithin wal ulama'il mursyidin wal ulama'il musannifin al mukhlisin wa jami'i sadatin al alawiyyin wa jami'i minal lidari wa jami'i sufiyatil muhammadin bitu malaqat jami'il malaikatil muqarrabin wal malaikat hamalatul arsy wal malaikat fi hadil qaryah wal malaikat qawasimul salam thumma ila hadratil sultanin ala syaikhul qadir jilani ala qasim amidil arba'an wa imam al-hamid Muhammad al-Ghazali wa syaikhul furbil isa bin yazid al-bustami wa syaikhul zakaria bin syarafuddin an-nawawi syafi'i thumma ila hadratil wal awliya'i awliya'illahi ta'ala minal masyhuril mansub bisabidatil jawi wal awliya fi madinati suqarju wa hawlaha wal awliya fi qaryah karakilan bikumina wa hawlaha thumma ila hadrati jami'a sadidatina wa mu'allimina wa masyayikhina wa masyayikhina wa murabbi ruhina wa sunnat sayyidina khairul maki wa ikhwani wa sahazin al-bandawi wa ladi wa sibiti wa turiyati wa sahayatul maki wa syai'isumutin wa sahasin wa sahabat bakir wa sahabat yasin wa sahabat sarwali wa sahabat mahfaz wa usulihim wa furih wa ta'ala min sabinihim thumma laqad yashahra mu'akum wa syasura jibtin wa sahabat muhasin wa sahabat muhlisun wa usuli wa furihim thumma laqad yashahra muhidin wa sahabat al-khayyim wa tinani wa sahabat Muhammad Saleh wa sahabat nabi sahabat wartawad wa silsilatin thumma laqad yashahra wa bustami wa sahabat timiyati wa sahabat nawawi al-bantani wa sahabat sanutin wa sahabat umbasat tafiqan wa sahabat al-aziz ma'fu wa sahabat munisubir wa usuli wa furihim thumma laqad yashahra qanaqan al-panggilan wa sahabat masar wa sahabat basmuh lahu yahya wa sahabat asal sulari wa sahabat kudus wa sahabat bisam suri wa jima su'at al-masjid jamahatul ulama wa usulihim wa furiman talamid wa saminihim thumma laqad abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa akhwatina wa ikhwanina wa azwajina wa auladina wa masyayikhina wa talamidina wa talamidatina wa ikhwanina wa ashabina wa jiranina wa jama'atina wa ahli qaryatina thumma laqad jami'il quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha bari wa bariha wa ila qadri jami'il wa ila ruhi wa jasadi wa ila ruhihim wa jasadihim wa ila ruhihim wa jami'i man hadara fi hadhil majlis wa man ta'allama fi hadhil madrasah wa man sakana fi hadhil qura wal madinah wa man sabara andil wal madinah alamana wa aslafuna wa akhbabuna wa masyayikhuna salihun annam wa jaliyatana fi niyatihim wa a'man fi a'malihim wa akhlaqana fi alaqihim wa maqasidana fi maqasidihim wa akhir hayatina misla akhir hayatihim wa yahtimu lana bil husna wa huwa radin anna fi khairin mulkin wa afiyat wa annam wa yaftahu alana futuhal arifin wa yufaqina fid din wa yu'allimna ta'wil wa yahdina ila sabil wa annallahu yashfi murdana wa murdal muslimin wa annallaha yujannibul fitan wal mihan ma dhara minha wa ma batan min baladina Indonesia khassa wa min buldanil muslimin amma ala ma nawa asy-syaikh Bizakir Yahya bin Syarafuddin an-Nawawi wa la ma nawa Syekh al-Albani wa la waswasati wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bikum fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal
fa in aroda mongko lamun ngarepaken sapa qari ngarepaken asyuru'a ing tumandang fil qiraati ing dalem maca Al-Qur'an ista'adza mongko maca ta'awudz sapa qari faqala mongko ngucap sapa qari a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Terus pasal punika nerangake nalikane kita utawa qari pengen maca Al-Qur'an niku saderengipun dimulai ken maca ta'awudz rumiyin. Jadine maca Al-Qur'an iki disunahake sadurunge maca kudu maca ta'awudz a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Supaya napa? Supaya kita dilindungi dening Gusti Allah saking godaan setan. Hakada kaya iki ista'adza. Hakada kaya iki maca ta'awudz. Qala dawu sapa al-jumhuru. Jumhur niku masuk agung-agunge minal ulama saking pira-pira wong alim, ulama. Wa qala lan dawu sapa ba'dus salafi setengah ulama salaf. Yata'awwadhu maca ta'awudz sapa qari ba'dal qiraati ing dalem sause maca Al-Qur'an. Begitu juga tiyang sing pengen maca Qur'an sadurunge maca ken maca ta'awudz, para ulama jumhur punika ndhawuhaken sakwise maca juga kon maca ta'awudz. Jadi teng mriki wonten ulama sing nyunahake sadurunge maca Quran kon maca ta'awudz, ugi wonten ulama yang mensunahkan sakwise maca Quran ya kon maca ta'awudz. Lah ulama sing berpendapat sakwise maca Quran kon maca ta'awudz niku keranten derek dawuhipun Gusti Allah liqaulihi ta'ala krana ana dawuh Allah ta'ala fa idza qara'tal qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Fa idza qara'ta mongko nalikane maca sapa sira Al-Qur'ana ing Al-Qur'an fasta'id mongko amriya kareksa sapa sira billahi kelawan Gusti Allah minasyaitoni saking setan ar-rajimi kang den rajam doipun Gusti Allah. Fa idza qara'tal qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Terus nalikane kita niku maca Quran, maca niku kon nyuwun perlindungan saking Gusti Allah, dilindungi saking setan sing dirajam. Surat An-Nahl ayat ke-98. Wa takdirul ayati utawi kira-kirane ayat indal jumhuri menurut ulama jumhur iku ida arotta nalikane ngarepaken sapa sira al-qiraata ing maca Al-Qur'an fasta'id mongko nyuwuna kebawreksa sapa sira Summa sifatu ta'awudi mongko
nuli utawi sifate ta'awud mongko nuli utawi sifate ta'awud iku kama kaya keterangan dakarna kang nutur sapa ingsun ing ma. Terus menurut ulama salaf niku idza aradtal qiraah fastaqid. Jadi nalikane kita arep maca Al-Qur'an kon jaluk perlindungan saking Gusti Allah, dilindungi saking godaane setan. Lah nuli modele unine piye? Unine ta'awud niku summa sifatut ta'awudi. Lah bacaane pripun? Niku kaya keterangan di atas nipun a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mriki. Wa kana lan ana sapa jamaatun perkumpulan minas salafi saking ulama salaf iku yakuluna padha ngendika sapa ulama salaf. Tapi saking ulama salaf, perkumpulan salaf nggih wonten sing berpendapat bahwa ta'awud ora sing kaya dhuwur. Tapi teng mriki a'udzu billahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Jadi wonten dua pendapat di dalam lafaz ta'awud. Sing inggil wau a'udzu billahi minasyaitonir rajim sing umum sing kita ngerteni, sing biasanya kita ucapaken. Tapi wonten perkumpulan saking ulama salaf nggih ndawuhaken lafaz ta'awud a'udzu billahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Niku biasanya dibaca nalikane surat Baroah, surat Taubat. Di awal surat Taubat niku kan mboten angsal maca bismillah, tapi kan maca ta'awud. Wonten ulama sing berpendapat nalikane maca surat Taubat kan maca ta'awud sing niki a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Wala baksalan ora ana bahaya iku maujud, ora masalah maksudnya. Wala baksalan ora ana bahaya iku maujud bihadza kelawan a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Dadi kita kanten arep milih sing nginggil a'udzu billahi minasyaitonir rajim utawa nggawa sing lafaz ngisor a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Niki wala baksa bihadza, ora masalah. Arep nggawa a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Walakin al ikhtiyaru tetapi ini utawi kaul kang den pilih huwa yo al ikhtiyar iku al awalu kang awal lafaz kang awal. Tetapi ini menurut kaul sing dipilih berarti sing dipilih itu sing diutamake niku sing awal ya kados sing kita ngerteni a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lah kene niku sing kaul sing den pilih pramila sing terkenal ya sing iku. Sing terkenal berarti mayoritas ngertine ya a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaupun sebagian saking tiyang niku wonten sing ngertos malih a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Suma inna ta'awudha mongko nuli temen setune maca ta'awud. Suma inna ta'awudha mongko nuli temen setune maca ta'awud iku mustahabun den sunahaken. Walaisalan ora ana apa ta'awud. Walaisalan ora ana ta'awud iku biwajibin wajib. Nah, maca ta'awud niku hukume sunah. Namung sunah boten wajib. Wa huwa utawi ta'awud iku mustahabun den sunahaken likulli qari'in keduwe saben-saben wong kang maca saben-saben wong kang maca sawaun iku padha uga kana utawi qari' kana utawi ana sapa qari iku bisolati tetep ing dalem salat au fi ghairiha utawa liyane salat. Dadine maca ta'awud
punika disunahake bagi tiyang sing arep maca Al-Qur'an, mbuh niku di dalam salat ataupun di luar salat. Kaya ini pas darusan. Pas darus ngoten niku kan maca gentenan. Sing pertama Fatihah bareng-bareng, bar Fatihah maca sing pertama. Lah sing kedua punika disunahke maca ta'awudz. Misal giliran pertama rampung ganti giliran kedua. Niku disunahke maca ta'awudz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wes maca giliran ketiga ngeten. Dadi ini pertama, kedua, ketiga tiap arep maca disunahke maca ta'awudz. Begitupun nak salat. Pas salat arep maca Fatihah, satemene bismillah sunah maca ta'awudz muh rakaat pertama, rakaat kedua, ketiga ataupun keempat. Lan arep maca surat, bermaca Fatihah, rampung amin. Terus arep maca surat juga disunahke maca ta'awudz. Wa yustahabu lan den sunatake apa ta'awudz. Wa yustahabu lan den sunahake apa ta'awudz. Wa yustahabu lan den sunahake apa ta'awudz fi sholati ing dalem salat. Fi sholati ing dalem salat. Fi sholati ing dalem salat fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat. Fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat. Ala sahihi miturut ing atase kaul kang sahih. Ala sahihi miturut ing atase kaul kang sahih. Min ala sahihi miturut ing atase kaul kang sahih. Minal wajhaini saking wajah loro. Minal wajhaini saking wajah loro. Inda ashabina ing dalem mungguhe santri kita. Nah ashabina berarti ashabus Syafi'i. Berarti santrine Imam Syafi'i utawa ulama-ulama sing derek mazhabipun Imam Syafi'i. Dadi ne maca ta'awudz niku disunahake di setiap rakaat ketika sholat. Maksudnya napa? Tiap rakaat arep maca Fatihah utawa arep maca surat punika disunahake maca ta'awudz. Niku miturut kaul sing sahih. Terus wa 'alal wajhi lan ing atase qaul ing atase wajah iki sing kan minal wajah ini ada dua pendapat. Yang pertama menurut qaul yang sahih disunahkan setiap rakaat. Wa 'alal wajhi lan ing atase qaul atsani kang kaping pindho, atsani kang kaping pindho iku innama yustahabu angin pestine den sunahaken. Innama yustahabu angin pestine den sunahaken fir rakaati ing dalem rakaat. Birokati ing dalam rokaat al-ula kang awal, sedangkan menurut qaul yang kedua berarti muqabilul ashah, sing qaul sing bandingi qaul sing sahih iku disunake hanya pada rokaat yang pertama tok. Jadi rokaat pertama di tiap sholat tiap arep maca Fatihah punika disunahake, tapi rokaat kedua, ketiga, keempat mboten disunah. Niku menurut muqabilul sahih dan sing qaul sing bandingi qaul sing sahih. Tapi nak menurut qaul sing sahih setiap rakaat pertama, kedua, ketiga, keempat tetap disunahke maca ta'awudz. Saiki fa in tarakahu mongko lamun ninggal sapa musolli ing ta'awudz. Fa in tarakahu mongko lamun ninggal sapa musolli ing ta'awudz fil ula ing dalem rakaat kang awal. Fil ula ing dalam rakaat kang awal ata mongko nekanono sapa musolli. Jeneng ata jeneng nekanono. Jeneng ata iki Mbak Ata iki jeneng iki artine nekanono. Jadi kudu-kudu dalam menawa so nekane apa nekani tiap kebaikan. Dadi nek kebaikan kudu mbok tekani jeneng iki ata. Mbok dhisik. Dadi iki kudu teko dhisik. Jadi trep karo jenenge ata iki mesti selalu mendatangi setiap majelis kebaikan. Nak sampai rakyat tok berarti jenengmu ganti ora saata. Ata mongko nekanana sapa musolli, ata mongko nekanana sapa musolli bihi kelawan ta'awudz fil taniyati ing dalam rakaat kang kaping pindho. Sakniki nak misal di rakaat pertama kok lali, kimat kol yang kedua. Rakaat pertama lali pas arep maca Fatihah ora maca ta'awudz. Maka disunahkan di rakaat yang kedua untuk membaca ta'awudz. Wa yustahabu lan den sunahaken apa at-ta'awudzu maca ta'awudz
apa at-ta'awudhu maca ta'awud fit takbirati ing dalem takbir fit takbirati ing dalem takbir al-ula kang awal min sholatil janazati saking sholat jenazah min sholatil janazati saking sholat jenazah alal asohi miturut ing atase qaul kang luwih sahih alal asohi miturut ing atase qaul kang luwih sahih ala asohil wajhaini miturut ing atase qaul kang luwih sahih qaul loro. Nah sakniki nak sing rakaat pertama lali ra maca ta'awudz kon nekani rakaat yang kedua. Rakaat kedua lali pisan, ya rakaat ketiga disunake. Rakaat ketiga lali pisan, ya rakaat keempat. Keempat lali pisan ya wis pengampun. Ini sing pertama kok lali, yang kedua disunake. Sing kedua kok lali meneh, yang ketiga disunake. Rakaat ketiga lali pisan, rakaat keempat disunake tiap arep maca Fatihah. Sakniki juga disunahkan membaca ta'awudz ketika sholat jenazah. Sholat jenazah juga disunahkan maca ta'awudz yaitu di takbir yang pertama. Jadi Allahu Akbar terus maca Fatihah. Sadurunge maca bismillah sunah maca ta'awudz. Tapi qiraat yang kedua takbir kedua ketiga keempat mboten disunahkan maca ta'awudz. Niku menurut qaul sing luweh sahih di antara dua qaul. Ini wis faslon utawi iki iku fasal wayam bagilan sayukjo apa ayu hafidho yen toh ngreksa sapa qari ala qiraati bismillahirrahmanirrahim ing atase maca bismillahirrahmanirrahim fi awali kulli suratin ing dalem kawitane saben-saben surat fi awali kulli suratin ing dalem kawitane saben-saben surat siwa baro'ata kang sakliyane surat tobat at-taubah. Dadine fasal niki nerangake sebaiknya bagi qori tiyang sing maca Al-Qur'an niku kedah selalu membaca bismillah di setiap awal surat. Jadi di setiap awal surat niku disunahke maca bismillah. Ayu hafidho ngreksa berarti napa kon selalu. Jadi di tiap awal-awal surat niku supaya selalu membaca bismillah sakliyane surat taubat. Ini semua surat sakliyane surat taubat disunahke maca bismillah. Fa inna aktsarul ulama mongko temen sedune luweh akeh-akeh ulama. Fa inna aktsarul ulama mongko temen sedune luweh akeh-akeh ulama iku ala annaha ing atase temen sedune bismillah iku ala annaha ing atase temen sedune bismillah iku ayatun ayat. Dadine menurut kebanyakan ulama bahwa bismillah itu merupakan ayat dari setiap surat. Jadi mboten namung surat Fatihah tok. Jadi setiap surat itu bismillah juga merupakan ayat dari surat tersebut. Mbah niku surat Al-Fatihah, mbah Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Falaq, Al-Baqarah sampai semua surat di Al-Qur'an sing akeh 141 niku sedaya bismillah merupakan ayat kecuali surat Taubat. Khaitu tuktabu ing dalem sekirane den tulis apa bismillah, khaitu tuktabu ing dalem sekirane den tulis apa bismillah fil mushafi ing dalem mushaf. Lah terus tandane apa? Tandane iki menapa? Bismillah punika ditulis di setiap awal-awal surat di dalam Al-Qur'an. Jadi di dalam Al-Qur'an tiap kawitane surat iku ditulis bismillah. Lah tujuane apa? Ya kon maca tujuane. Aja kok ditinggal ngoten lho. Mergane napa?
mayoritas ulama berpendapat bahwa bismillah merupakan ayat dari surat tersebut kecuali surat At-Taubah. Fakot kutibat mongko teman-teman den tulis apa bismillah. Fakot kutibat lan teman-teman den tulis apa bismillah. Fi awaili suwari ing dalem pira-pira kawitane pira-pira surat. Fi awaili suwari ing dalem kawitane ing dalem pira-pira kawitane pira-pira surat. Siwa baro'ata sakliyane surat Taubah. Siwa baro'ata sakliyane surat Taubah. Jadi wakot kutibat. Nah, kot niku kok masuk di dalam lafaz mati, maka anak matine teman-teman iki piye? Nah, teman-teman iki artinya apa? Sesungguhnya ya. Sesungguhnya, sungguh-sungguh. Jadi benar-benarnya kot itu kan bisa bermakna dua, bisa bermakna terkadang, bisa bermakna teman-teman. Lah, kot ketika masuk ke dalam fi'il madhi, maka artinya teman-teman. Lah, kot ketika masuk di fi'il mudhari, artinya terkadang. Iya toh, Bib? Wis tekan bener, Mak. Biar kudune ya tekan mat mat. Saiki faida qara'a mongko nalikane maca sapa qari ing bismillah. Faida qara'a mongko nalikane maca sapa qari ing bismillah, kana mongko ana sapa qari. Kana mongko ana sapa qari iku muthbitan wong kang netepaken. Iku muthbitan wong kang netepaken qiraatul khutmati. Iku muthbitan wong kang netepaken qiraatul khutmati ing maca sak khataman. Iku qiraatul khutmati ing maca sak khataman, maca pungkasan awis surati utawa surat. Awis surati utawa surat. Bahkan ngeten kita niku nalikane pas maca bismillah tok iku padha wae maca sak surat. Dadine bismillah tok. Dene contone ngeten. Contone kita niku pas salat. Pas salat napa niku maca bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar langsung bar Fatihah rampung maca bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar niku padha wae kita wis maca sak surat sing khatam. Nah, ya lumayan ngoten lho. Pramila kita niku yakin bismillah merupakan bagian dari ayat dari surat tiap surat di Al-Qur'an. Jadi kita maca bismillahirrahmanirrahim iku wis kehitung maca sak surat. Ini maca Quran itu asline penak. Misal kita niku kok saya pengen istiqomah maca Quran, tapi kok kadang waras-warasen berarti ya buka Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim tutup meneh. Wis iso maca sak surat kan lumayan. Pemene pas Al-Baqarah kan akeh banget iku. Al-Baqarah buat pada maca bismillahirrahmanirrahim sing penting aja pas darus. Harus di speaker macane bismillah tok tiap malam. Wah, bari. Niku sing penak sing maca sing ngrungokne sing jengkel. Ya iki janjene darus kok bismillah tok tiap bengi. Nanti koni lah bareng ngaji jarane bismillah itu termasuk maca bismillah wis entuk sak surat. Nah, saiki faida akhala mongko nalikane nacataken sapa qari, faida akhala mongko nalikane nacataken sapa qari bil basmalati kelawan bismillah. Bil basmalati kelawan bismillah kana mongko ana sapa qari, kana mongko ana sapa qari iku tarikan wong kang ninggal. Iku tarikan wong kang ninggal libadil Qur'ani maring setengah Al-Qur'an. Libadil Qur'ani maring setengah Al-Qur'an indal aktarina ing dalem muwe akeh-akeh ulama. Indal aktarina ing dalem muwe akeh-akeh ulama. Lah sakniki misal kita niku maca Qur'an tapi kok gak gelem maca bismillah, ngeten nggih. Di maca Qur'an tiap bismillah niku mok gengsi ya bismillah. Ora gelem maca bismillah. Pramila teng niku dijawaken tarikan libadil Qur'an. Padha wae wong iku ninggal sebagian saka Al-Qur'an. Tarikan libadil Qur'an iki menurut sinten? Menurut akeh-akeh para ulama. Dadine maca Qur'an kok gak gelem maca bismillah niku dianggap misal to khatam
gitu. Maca ket awal sampai akhir sampai sak khataman tapi kok gak gelem maca bismillah, iku dianggap durung sampurna lek maca Al-Qur'an. Renten apa? Ninggal bismillah ketika membaca Al-Qur'an iku padha wae ninggal sebagian saka Al-Qur'an. Saiki fa idza kanat mengko nalikane ana apa al-qiraatu maca Qur'an, apa al-qiraatu maca Qur'an iku fi wadhifatin tetep ing dalem penggawean ajeg. Wadhifah niku dikatakan wadhifah niku pekerjaan yang selalu dilakukan. Iku fi wadhifatin tetep ing dalem penggawean ajeg iku alaiha kang tetep ing atase wadhifah, iku alaiha kang tetep ing atase wadhifah ju'lun utawi opah kal asba'i kaya pira-pira asba niku sapa makna usbuk pira-pira minggu pira-pira dina iso pira-pira minggu. Kal asba'i kaya pira-pira minggu wal adzailan pira-pira juz alati adza alaiha kang iku ing atase adza auqafun utawi pira-pira waqaf wa arzakun lan pira-pira rezeki kana mongko ana apa al-itina nemen-nemeni bil basmalati kelawan bismillah maca bismillah iku asyaddu luweh banget liyastahaqqa supaya ngahaki sapa qori ma ing barang ya khudu kang ngalap sapa qori ing ma yakinan kelawan yakin fa innahu mongko temen setuhune qori iku ida akhalla nalikane nacataken sapa qori bihi kelawan bismillah lam yastahik mongko ora ngehaki sapa qori syai'an ing suwiji-wiji minal waqfi saking mandek indaman ing dalem mungguhe wong indaman berarti wong tentang ulama indaman ing dalem mungguhe ulama yakulu kang ngucap sapa ulama al basmalatu utawi bismillah iku ayatun ayat min awalis surati saking kawitane surat. Nah sakniki menawi pancen kita niku duwe kebiasaan tiap dina niku pancen maca Al-Qur'an. Tiap dina maca Al-Qur'an pokoknya tiap iso wae kebiasaan tersebut tiap minggu khatam utawa di kebiasaan selalu membaca Al-Qur'an tiap juz. Sedina sak juz. Alati alaiha auqafun wa arzakun. Lah teng mriku otomatis napa niku kita niku nak duwe kebiasaan kados mekaten niku kita tiap dina bisa meninfakkan. Jadi infak kita lan ndadekaken rezeki kita diparingi lancar dadi rezeki. Dadi nek kita niku maca Al-Qur'an niku tiap di kebiasaan
Mbah niku kebiasaane tiap minggu ataupun tiap hari maca sak juz niku padha wae wakaf kita. Wakafnya napa? Wakaf infak kanthi bacaan Al-Qur'an. Lan bacaan Al-Qur'an sing diistiqomahaken niku bakal ditanggung rezekine kalih Gusti Allah. Karena al-i'tinau bil basmalah asyadul yastahaqqa ma ya'khudhu yakinan. Lah sakniki bagi tiyang sing maca Al-Qur'an, tiap maca Al-Qur'an, tiap di awal surat selalu membaca bismillah dan membaca bismillah dengan sungguh-sungguh ditenani tenanan. Niku lan yakin bahwa bismillah punika termasuk napa? Termasuk termasuk ayat saking tiap-tiap surat di dalam Al-Qur'an. Saniki idza akhalla bilam yastai syai'an minal waqfi indaman yaqulul basmalah. Nah, niku berarti napa iki kok sing pertama. Dadi tiyang sing di kebiasaan maca Al-Qur'an tiap dina utawa sehari sak juz niku iso dikatakan menginfakkan wong sing infak utawa iso ndadekake lancar rezeki dengan catatan nak tiap maca selalu membaca bismillah. Tapi bagi orang sing maca kok ora gelem maca bismillah, maka menurut ulama yang berpendapat bahwa bismillah merupakan ayat di tiap-tiap surat dalam Al-Qur'an, maka orang tersebut tidak mempunyai hak di dalam infak tersebut. Berarti apa maksudnya? Bacaan Qur'an ora iso dijadikan infake awake dhewe, ora masuk di dalam catatan wong sing wis berinfak. Itu menurut ulama yang berpendapat bahwa bismillah merupakan ayat dari tiap-tiap surat. Wa hadhihi utawi iki masalah, wa hadhi utawi iki masalah iku daki kotun lembut. Nafisatun tur kang edi. Ya ta'akkadu kang dadi kukuh apa al-i'tina'u nemen-nemeni apa al-i'tina'u nemen-nemeni biha kelawan hadi wa isya'atiha lan masyurake hadihi. Lah masalah di atas masalah sing niki wau, masalah bismillah merupakan napa niku bagian ayat dari tiap-tiap surat dalam Al-Qur'an. Dan juga bismillah punika nalikane bener-bener diwaca ditenani bener diyakini bahwa bismillah merupakan ayat dari tiap-tiap surat, maka bagi wong sing duweni wadhifah kebiasaan maca Al-Qur'an bisa menjadi napa infake seseorang, merupakan wong sing infak, ora kok butuh infak duit, pancen nek ora duit infak iso kanthi bacaan Al-Qur'an dengan catatan apa? Istiqomah. Misal sak lembar ora kudu mulai sak juz niku tambah sae malih. Niku tapi masalah tersebut niku masalah sing lembut. Maksudnya lembut kok jarang diketahui orang. Lembut tur edi nafisah niku edi mboten yang sangat elok. Itu masalah yang lembut yang sangat elok. Ya ta'akkadu al-i'tina'u biha. Lah, wis masalah tersebut masalah sing lembut, sing elok, dan masalah tersebut harus benar-benar ditenani. Ditenani napa maksudnya? Kudu tiap kita maca Al-Qur'an apa meneh di tiap-tiap awal surat kon selalu maca bismillah. Faslun utawi iki iku fasal. Faslun utawi iku fasal faida syara'a mongko nalikane tumandang sapa qari. Faida syara'a mongko nalikane tumandang sapa qari fil qiraati ing dalem maca Al-Qur'an. Falyakun mongko becik ana apa sya'nuhu tingkae qari. Apa sya'nuhu tingkae qari iku khusuk wa tadabbur lan angen indal qiraati ing dalem nalikane maca Al-Qur'an.
nalikane kita niku maca Al-Qur'an, pas maca Al-Qur'an niku kedae nek pas maca Al kudu khusuk karo angen-angen maknane. Kudu angen-angen maknane lan aku gak ngerti maknane iki piye. Nah, meskipun kita niku gak ngerti maknane, tapi nek kita maca Al-Qur'an kanthi khusuk lan diangen-angen ana ing jero ati, niku mesti meskipun kita mboten apal maknane, mboten ngerti maknane, mesti ada sesuatu yang akan melekat di dalam hati. Dengan catatan apa? Maca Qur'ane sing khusuk, sing tenanan, diangen-angen. Diangen-angen niku meskipun mboten ngertos maknane, tapi kudu diangen-angen. Niku bakal iso tumancep ana ing jero ati. Merga napa saka berkah Al-Qur'an. Maka Al-Qur'an niku termasuk dawuh Gusti Allah. Lah dawuh Gusti Allah niku ndhawuhi dhateng tiap wong sing maca Al-Qur'an. Lah dawuh Gusti Allah niku mboten kudu kita paham. Meskipun kita mboten paham dhateng dawuh Gusti Allah, nek kita maca kanthi khusuk, kanthi diangen-angen, insyaallah dawuh niku bakal tumancep ana ing jero ati. Lah nek bakal tumancep ana ing jero ati niku bisa merubah kelakuan kita. Bisa merubah kelakuan kita. Karena apa? Sesuatu yang sudah masuk di dalam hati yang itu kebaikan, mesti kelakuan di luar akan dirubah oleh barokah Al-Qur'an. Wa dalailu alai aktarun min antusara wa wallahu alam bisad al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.